Pendino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit banget mangan mangut lele ning rasane padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Yen tereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal upayake embuh kepiye carane yo ah hey otak yo najan kahanane bubra. Ayo ibu-ibu ayo asik suwun sampun nontongan sagede saben dino Nirvana musik juga ada audio yen tereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake embuh kepiye carane sampun nontongan janine saben dino banget Aryo Tado hey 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 punten yen tereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane
Apa kalau tak upayake embuh kepiye carane Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah Najan kancane bubrah Aku bakal setia ora mungkin mendua Atur suwun sampun dongen janine saben dino yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumorang ana dina liyane bakal tak upayake apa kepiye carane Rasaku ora bakal luntur sayangku bakal goyah najan kahansane bubrah Aku bakal setia ora mungkin mendua Atur suwun sampun dongen janine saben dino Aku bakal setia ora mungkin mendua Atur suwun sampun dongen janine saben dino nggih matur nuwun